Rek, sopo sing wis kangen karo loro ati lokat drama. Nah, kok sing awakmu kabeh ngerti nek misale lokat drama season 1 wingi alhamdulillah oleh sambutan sing apik saka masyarakat luar. Iki adalah upaya gebrakan untuk mempertontonkan sesuatu yang menggunakan bahasa daerah nang televisi nasional. Pas waktu tayang iku rek yo, mlebu 10 besar rating nasional. Dan sawise iku tayang nang video.com, jumlah penonton pengakses mencapai 35 juta. Iku per bulan November tahun 2022. Nah, misalnya saya kaya wis nambah maneh ngono ya kan. Nah, alhamdulillah nek iki menjadi tontonan sing iso menggebrak lah yo, api dan juga yo nuturi hal-hal sing api-api lah yo. Contoh yo akeh. Ono sing non muslim akhire direwangi karo sing muslim. Keberagaman Bhinneka Tunggal Ika. Oh, iki Surabaya kan syuting ning Surabaya terus ono wong Jawa yo ono wong Tionghoa yo ono wong Madurane. Dadi wis seperti kesehariane awake dhewe. Sampai-sampai akeh komentar-komentar sing kondo nek misale, "Mas aku nonton iki kok gak nonton aku iki. Aku kok ono ndek kono dan aku lagi ngobrol." Kayak melo ndek percakapane ngono lho kan. Nah, ini berarti apa yang kami desain iku valid, gak molo-molo, gak kepingin sing keren-kerenan ngono kan ya gak mengakar rumput ae, mengambil apa-apa ae sing ana di kedaerahan sehingga wong-wong iku lek misale ndelok iku gak adoh ya iki aku iki keseharianku kok ngene iki. Dan patut diingat yo rek yo, nek misale sesuatu hal sing teko kedaerahan iku ojo dianggap sebagai hal sing katrok desa, justru sing teko kedaerahan iku banyak sekali mengandung hal-hal sing sebenarnya iku mempunyai nilai-nilai universal. Ya contohnya kok Joko sing karakter sing tak prano iku lak wonge iku dipaksa ibuke dadi PNS. Lah mosok wong Jawa tok sing dipaksa ibuke dadi PNS. Wong-wong liya kabeh lah ya akeh dan ditarik mana nang internasional pun yo akeh kan wong sing nglakoni karep apa akhire gak setuju karo wong tuane, akhire dhek kudu nglakoni apa sing digarepi wong tuane. Nah, iku kan punya nilai-nilai universal kan. Nah, iku makane ojo gentar, ojo merasa bahwa iki katon ndak suka. Justru iku sing kekuatane. Nah, next series bakal ono lokal drama Loro Ati season 2. Alhamdulillah akhirnya dipongkon maneh untuk melanjutkan kisah-kisah sing ono di season 1 ini kan durung rampung kan. Nanti ngene, nek misalnya kamu ndelok Loro Ati. Pertama ndelok Loro Ati lokal drama kan 30 episode kan ya. Rampung iku nonton film Loro Ati. Nah, wingi juga ono misi kan. Lokal drama sing tayang TV, film wis tayang. Dadi wong ngenteni nonton lokal drama yang entek sik. Bareng wis entek nonton nang bioskop, bioskop wis mudun soalnya mungkin 1 minggu kemudian ya kan. Nah, iku kan salah hitungan lah ya. Iku wingi kok ngono. Tapi nek misalnya kamu ketinggalan durung nonton film ya ndak nonton filmnya. Soalnya kok lanjutane iku ngono, lokal drama Loro Ati season 1, nonton film Loro Ati dulu, setelah itu baru nonton sing bariki bakal tayang Loro Ati lokal drama season 2. Tak wene bocoran sithik ya. Cokro Matek. Itu tumbal proyek ini. Nanti kan Loro Ati lokal drama season 2 bakal tayang segera. Iki segera ya. Aku ora iso ngekeki pastine pokoknya segera. Kok moro-moro tayang lah awakmu lek yo. Seneng kan ya iki. Ramaikan lagi iki bariki ojo lali. Terus pantengi @loroati nang Instagram untuk informasi lebih lanjut. Soalnya ning kono bakal ono kuis-kuis juga sing berhargi ya mungkin ya merchandise-merchandise. Ojo ketinggalan. Pantengi terus yo. Matur nuwun kagem panjenengan sedoyo kang sambut gesani Loro Ati lokal drama season 1. Nggih, sedoyo ngentosi mawon mungkin bakal rilis Loro Ati lokal drama ingkang kaping kalih. Okay. Matur nuwun kagem panjenengan sedoyo ngeten pun. Bye.